Kangka tulu kentean mambengi kok iki. Ala ala. Apa-apa ta. Ra ronce ma tonton rino wangi among dadi ya tetep digoleki kok ya jenenge jodoh kok ya. Anak kule ngematke ngantek doblong. Kayak cilik aku. Sama kule ngantek ketok kuwi lho. Lanjut jenengan apa kula? Tunung ewo manis hingkang nandang woyo pondhawaken pelok enam. Pelok enam monggo. Melati ronce monggo. Ingkang lain monggo. Senese nggih mboten napa-napa. Manut sliramu nak. Monggo. bulan wingi. Bulan wingi. Oh. Ya mbok menawa kota-kota sik. Kota-kota. Manggungan iki kota lho ya. Oh, kota. Weh, padake oh, ya. Kretek celuringan ngetan. Nah, saiki kok pabrik dalane saya, Pak. Ah. Makamipun tase sering dipun kangge nyepi napa nggih bolos sekolah? Aku kulino bolose neng kono kok ya ambine nyekeli pitik. Masih ngajari sing nyuling kae lho. Tak kandhani. Piye? Aku mau ke terpesona lho karo bapak iki lho dos ragam rene lho. Sing endi? Pak,
niki tas saya enten setunggal mboten Pak? Sing niki lho seragam ngeten niki Pak. Wah, lah dalah. Kowe nyesir seragame opo nyesir sing nggawa seragam? Eh? Nyesir seragame opo nyesir sing nggawa seragam? Oh iya. Seragame anyar kok no, katon kok. Oh, tase Joko. Oh, lah kok ya Cik Joko lho. Aku superboy ala-ala menggungan. Oh, ngaten. Mulane nganggo pecis metu rambut isi. Oh, keluarga. Oh, nggih, lah nggih. Upame aku nggo klambi ngene mrene ya patut kae kok mesti ya. Nggih toh? Ijolan piye? Copot. Terus sudute dipenak-penake lho. Ugi atur menjang siang Pak Ustaz. Nggih, alhamdulillah. Ustaz saking menggungan nggih. Alhamdulillah. Oh, nggih. Oh, Pak Ustaz. Niki alhamdulillah Pak Kalimba engkang dibeton niki penyanyi weton pondok sedanten. Waduh, pondok ngendi? Pondok Bersalin apa? Pondok Bersalin. Wolah jalah. Malah kowe iki tunggale dukun. Kendedes. Dukun bayi. Pondok Kendedes ki pono toh? Eh. Ngendi? Pondok Kendedes. Uh-huh. Aku kayak gak mudeng loh. Menggungan kok ya tekan ngono barang mudeng loh ya. Nek enten pondok kuwi tenan aku tak daftar. Wah, oh, daftar. Pondok indah kan ini Pak John. Kendedes. Apa? Yuk, so. Mabengi malam pertama kok ya. Oh. Jam ji munggah iki lho ya. Nyun pangapunten mbok bilih kula mboten saged sowan kala resepsi, Mas. Lah ngopo? Ngisi ning pondok. Oh, lek pondok endi? Kendedes no. Lengganane ya ana sok-sok iki. Eh, aku paling ora ki ayat kursi apa. Oh. Jajal lho. Ragu lho. 1000 sik. Sing endi? Sing endi piyaine? Tenanan, ya, apal tenan lho, weton pondok lho iki. Kok lah ya pondok aku mudeng. Pondok. Sing ya ini sing endi? Prawani. Udah lah. 1 sik. Lagi penyanyi apa gali lho? 1 sik tak waca ayat kursi. Langsung garing lho Mas iki, Mas. garing dompete apa garing apane lho? Yakin to. Oh, njenjen. Pripun? Engkang gondrong ngagem petak kaca tinggal. Oh niko, iki. Oh lah jalan. Iki. Sek. Pepet ke dulu baru. Gokoi. Orang no kantong aneh. Eh,
Ora ana kantongane sing gogoy apa? Ora ana kantongane. Gogoy opone? Ora, tak dembon dhuwur kok sing obah ngisor. Weh, lah dalah otomatis ketok iki. Wah. Aduh. Dhuwur ra ana kantongane. Maksud e iki ngene lho, Mas, tak tumuk dhuwur to. Sing ngisor iki sikile ngene. Lah kur nginang ngene. Oh, ngono-ngono mulane. Tenanan meragukan to. Aku iso apal ayat kursi. Yakin to. Yakin. Kono guyu iki. Ono guyu. Tanto percaya aku apal ayat kursi? Ora. Aku ora percaya. Eh, ora. Tenanan to, Pak. Yakin jenengan pitados mboten? Blas. Ora percaya? Gandeng ra percaya ra sida ngono. Anu enekmu kena ora to, tak gua guru kok sik. Ra patut ya. Apa? Yo, so.